Satrio sing pinuju ora tegas papak banget pada sisa ini katon kalian putri hal lucu halo gue rasanya sini gue aku tuh kasih episode sing kok pameran jika ujian sing ucapane mau dengan orang ini apane ajiku sigar sama siap
setan padine bilis kowe. Ayo. Wani ijen padha ijen. Iki lho, kowe komandan musuh. Kowe aja sesitane papan kono. Barat. Hey, oh, hey. Aku tuh kono kok orang gak remeh. Gue ada tinggi. Ini tak ada ini. Ya orang ngerti ini ya. Kira ngerti orang di desa kamu Gunung Sari ini orang ketoprak Mustika Budaya saking Blora pimpinan Bapak Padi. Padi mau Blora pimpinan Bapak Padi. Pimpinan Bapak Padi itu kundang kawongan wis kebuan rakyat ning suara merdeka. Sing wedok ayu-ayu, sing lanang yo ganteng-ganteng. Tapi ora sing elek siji. Hei, coba kuwi. Oh. Asyik. Kowe aku yo padha eleke. Ayo rasa kesuwen. Regawe cukup kok gue ambek aku tok. Wayang iki tak tutup lakone. Ayo. Tak dangdut nonton taman aku iki diteni cang nonton ngene iki lho. Ayo Pak Panjang lanjut.
Tito Putra Anjay Paulo.
yo. Bobone piro? Ya kowe. Kambing. Yo. Iya. Aku ana nek 70 kilo iki. 70 kilo. Ketoke larang. Iki di Joko. Iki tak ada di Joko. Kuriya. Yo. Lah kayo yo. Lah iki terus apa iki? Wah, tak wedok ani. Cepat iki cepat. Oh, cepat. Cepat. Celok. Wah, cepat. Dari kita. Cepat. Oh, patah. Wah. Cepat. Kita tak sempat jago lah. Berarti dia. Kenapa aku nih sini? Mana dia? Cepot. Atuh. Kita dibuka. Oke. Ini goblok kok. Mana kowe yo? Lo ngejak ngadai kire malah balane dhewe diadai. Api kowe. Ate diri kowe. Ayo, entano aja jero. Aku wis ra kolu. Tinggal. Wis ra kolu aku entano.